Pak tak mundur deh. Bisa. So. Oh, kaisa bisa. Let's go. Kena mana? Oh, liru. Budi ini kutu mancik. Iya. Kaisa sing kene. Ora karep. Sing kene enak iki. Nah, mancing ngene. Kaisa. Ah, sip iki wis. Sip. Sip. Los. Los. Ala, kecepet, kecepet. Os nabrak. Kudu imbangnya nih. Kudu imbang. Ah, iya aja nih kudu pas. Tengahnya no bani lo kudu pas. Nanti pada nyopot deh. Kakak uno kejeklong situ is. Iya. Mantap. Boleh enak yuk lah. Boleh kena. Bop, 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 bop. Ayo, mantap. Mantap sekali. Mantap dewe-dewe es krim ini pas pas nih kayak mana kamu kasih kau emang pelek pas. Kiri kiri kanan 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 ya, kurang kanan ya. Hop let's go mantap jiwa mantap jiwa kiri endang kiri kiri Thank you.
Wong Korea lek main ngowe ning wapi. Gawana genang ning wong Korea. Mana lan deprok ya? Tak gopo muduke. Tak jengking. Kawen nae. Gak tiket non jengkel. Punak nae Mas, sapi Mas, punak nae. Dia tidak kan ni. Ayo. Ayo let's go. Let's go, Pak Pamisa. Ini mana aku?